kadang kangen. Mas Mono. Mas Mono, Mas Edi Koperasi. Ramadista anti galau, anti pecah. Kayak kayak apa yo? Kayak ember. Mas Mono. Aya no. Mangga Mas Mono. Mas Edi Koperasi. Kanggo wong sing pernah gawa martabak, gawa es jus. Terus jajane sing murah bae. Kanggo sing pernah tekan gawa martabak, kanggo sing pernah ngisi atine hilang sing pandengan ning kulangan apa wis mikiringan. Mas Edi, mangga silakan Mas Edi. Mas Edi Koperasi, Mas Mono. Mas Edi Koperasi, Mas Mono. Yang punya rawit. Bos rawit. Si duwe rasa dedengan, tapi sekian sampean dadi milike wong liya. Beli pantes sun nyamaning sampean. Mami, Mami Ros yang punya kawasan Hongkong, Wilujeng Wangi sayang. Buat Mami Ros, buat yang lagi sedih. Asik Ade Haigar, hey. Yang dari Kuningan Timur, Pak Bejihan, Jos, Mas Yono. Pengen SMS ngomong kangen, khawatir diumbangi bos siapa ini? Mas Mono. Sebab kakange, bos yang bos, bos Mono. Pak Guru Joko, Mangga Kapayun, Bos Suka, Bos Buah. Kenal di Sawas, di kedengar kadang-kadang. Pengen temoni, ning ati kaya beliwangi. Yen kangen lagi nekani, mung bisa dalam statusnya. Pulang aku kadang masih kangen, lo ingati masih duwe rasa dedengaman. Tapi sekian sampean dadi milike wong liya, beli pantes sun ngangeni sampean. Bos Edi, Mas Edi yang dari koperasi. Bos Edi, Bos Edi. Atur nuhun Bos. Spesial buat Bos Briling namanya Gibran. Bos Edi, yeay. Bos Edi. Mas Edi, tarik. Mas Edi, terima kasih. Bos Edi. Atur nuhun Bos Edi. Jos. Pengen SMS ngomong kangen, khawatir diumbangi. Sebab sekian sampean wis ganti rabi. Hey, Ramadista anti galau. Terima kasih Bos Edi. Kenal wis lawas di kedeleng kadang-kadang. Pengen nemoni. Apa sih nop? Lagi nekani, mung bisa dalam status nih epi. Oh yeah. Kanggo sing pernah tekan gawa baso. Lo lo lo. Kanggo sing pernah ngisi atine kuno.
lawas ilang sing pandengan ninggulang apa wis dikelingan. Terima kasih Bos Edi yang punya kadang-kadang